Milir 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 milir. Ya, kegiatan iki lur, nelayan yang ini arep mangkat prosesi arming baru susah ora umum. Susah isine tanduran opo iki, susah ora umum, metun ya payah menuaya rendeng. Ya Allah, tapi ora apa-apa wis. Nelayan kegiatan ya kaya ngene. Sing penting mangkat, jadi rak itu karo bojo. Nelayan mangkat iku lho, orang mesti oleh duit, orang mesti untung. Tapi ya ora apa-apa, iki wis dadi ritual, bahasane ritual suci para nelayan. Wis turun temurun saka nenek moyange. Along ora along ya tetep miang. Sayange miang saiki ku ora kaya dhisik, ora kaya jaman simbahe jarene. Perjuangan. Iwake akeh, perbekalane rada enak. Mesti untung lek jaman saiki ora bisa, perbekalane wis larang. Ora mesti mulih oleh. Wis tak semangati bae yo lur. Tak semangati bae. Njaluk utungane, apa maning jaman saiki wong kerja susah. Mubang sing dibutuhne ning pabrik iku ya wong wadon. Yo sing dibutuhne iki wong wadon. Jaluk dongane lur, jaluk dongane ben mulai along kanggo bisa nutup perbekalan. Kaya ngono lur, ikilah kegiatane nelayan. Matur nuwun.